jipet bebet jroning rasa anggone ngendhaleni sarta ngemudeni laku janraning kaprajan ingkang awuh marang kamulyaning para kawula dasih Kyai tulungane kowe wong lawas mestine apal takliwering kahanan obah polahing lelakon biyen kondangi negara Ngamarta kuwi negara ingkang gemah ripah loh jinawi Kertatata lan Raharja banjur apa sebabe dina ripalungguhan iki negaraku larang sandhang larang pangan para kawula padha jerit keroyongan aku nyuwun dawuh Kyai Semar Handraing Kampus Bitara kasliring samiron ombre doh aduh Bathara Gung tekliwering lelampahan menika boten owal pamerdine Hyang Agung mila menawi ngadepi lelampahan ingkang kados menika kula suwun Dara Janaka ampun ngantos kelangan kiblating kautaman Den jer nyatanipun kahanan Ngamarta ingkang sarwa trenyuh larang sandhang larang pangan menika sadaya awit ujian utawi pacoban saking Gusti ingkang nyipta jagat mongko nuwun sewu caranipun Gusti tresnani dhumateng titahipun menika boten kok malah diumbar apa kang dadi panjaluke dituruti niku boten nanging caranipun pangeran tresnani dhumateng titahipun menika tansah dipun wontenaken ujian utawi pacoban Gus saniki monggo kula aturi nliti kanthi permati Rasuling Gusti menika rak klebu titah ingkang dipun tresnani Gusti ning mang pirsani mang teliti pundi utusaning pangeran ingkang kepenak uripe rak nggih boten wonten rinten dalu tansah nampa pacoban utawi ujian saking Gusti Gus semanten ugi menika guru
Di sinyal to dia. Guru kok tresno marang murite ora kok ndur murite dumbar sageleme dhewe niku mboten. Nanging tansah dipun wontenaken ujian. Inggih awit ujian kala wau murid saged minggah kelas. Sami kalih menungso. Yen menungso diuji kalian sing gawe urip niku mangke tartamtu bakal minggah derajat kamulyanipun. Dene pangeran dadar kalian titahipun menika inggih sampun dipun ukur marang kekuatane sing dicoba kok Gus. Kabeh menungso niku kedah wantun nantang lan ngadepi pacoban Gus. Iya Kyai Semar. Nuwun sewu contonipun wong sugih. Wong sugih kok ora kuat cobane. Dadi wong cetil ora gelem dana driyah. Ora gelem sedekah niku cobane wong sugih. Semanten ugi wong mlarat. Ora kuat cobane dadi wong lecet. Senengane ngapusi yen perlu wani colong jupuk. Niku cobane wong mlarat, Gus. Wong pangkat utawi pejabat niku nggih wonten. Kok ora kuat cobane wani nylingkuhke dhuwite negara niku godhone wong pangkat. Ganteng rupane kok ora kuat cobane. Kebagusane nggo ngoyak hartane nggawa nafsu niku godane wong bagus, Dek. Iya Mar. Ayu rupane tipis imane dasare bejat mentale rame yo 100.000 sepi yo 7.500 Pak. Bagong ngomong pisan omongane saru. Iki kurang ngerti ana ndoro sopan ngono. Karang kadempel iki Bagong. Lah aku ki omong apa nane Omar. Bapak Semar mau ora ngendika wong godane wong bagus. Lah yen aku godane wong wadon. Wong wadon sing ayu. Godane ora ya ngono kuwi to, Mar. Iya bener. Nyuwun pangapunten Den, dene anak-anak kula niku kados mekaten niku. Bagong sing ragil niku omong pisan mawon ya saru. Dereng sing nami gareng bugang sing nyaron niku jane cahe nggih bagus sing nabuhe teng saron niku cahe nggih bagus putih ngeten. Ning kok ana sinden ayu wis sak. Bapak ki omong apa to, Tru? Iki duka. Dereng sing Petruk. Petruk niku nabuhe niku bonang, naminipun Petruk Cep niku nggih. Niku nek apal niku dang gagi-gagiya nika ning parandene nek mboten apal niku raine saged mlumpuk niku. Aku yo kena was gareng ancol. Dereng sing Bagong Wandi niku. Bagong Wandi niku senengane nyekeli kempul utawi gong gedhe.